Halo guys, jangan lupa like, share, and subscribe Masa Sale Vlog. Terima kasih, selamat menonton. Sugeng dalu sakung pamreksa sugeng pinanggekelan putra sri sumbing rimba ingkang kales mijil saking lata dusun kita desa Kalijoso kecamatan Windusari kabupaten Magelang. Bila kula sakadang ngangestreni pamrihipun kadang kula anem nggih mriku Suan di telasan keluarga. Bila yang wetal miko, ibu semeda yang kaleres, molok ramadhan telanipun engkang asep cile Rina. Nah, pikan tu kalian putro putrinipun Bobo Diono, engkang asli bagus Nuria. Namung kula sakatak saking putra seni sumbing rimba dereng ndedonga mugia ing tembe pinanganten dodosna keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah sagung para warga sutresna budaya mobil yang samangke kula sakatak saking putra seni sumbing rimba genatur paring suko kirang damel reno penggalih panjenengan sami linangkung dumateng keluarga ageng ibu Sumidah kula sakadang saking putra sri sumbing rimba tansah nyun agunging samudra pangasami ing pangajap mugyo kula sakadang tansah waget damel reno penggalih panjenengan sang. Ming pamriksa sugeng mriksani ngantos mari purna. Thank you.
Nyai Krita nyata goni tarbi karasa hati gaso alikani kesemono Krita kang jen sebut tungguling desa mongsa iki di pepetri nganggo seni Krita jika bakal nganti saiki jora saprene nyai Krita dimulayake mring warga uko saki wadangane Oh.
Yeah.
kewajiban ayat kangkas potono ing dalam peran terang dawuh he pangeran bila satulur kang sabio periksa mugi engkau dadi tanong agama Islam ingkang luwe utama iku dadi kewajibannya. Ngemboro ing awang-awang angelangut bebasan tanpa tapi narabase mekomandong angi beri-beri jagat ngulam dorong ngumborong gai gunung katungkul ngumbar gagasan sato magi nawa ngimpi lambehane ngajimpi pancet luwet wirakane ngalami
Ribah.